Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. La nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, fahuwa astaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Al hadith au kama qol shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas sahitin wasyakirin walhamdulillahi rabb bil alamin. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para masayikh, para hafiz ingkang boten saged kula sebat setunggal moga setunggalipun ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala saha ingkang tansah kawula mulyakaken. Ingkang kawula dherekaken tidak lampah semaudha hasanahipun ugi ingkang tansah kawula dherekaken perjuanganipun. Wonten pangersanipun pangemban pangbating praja satriyaning nagari, bapa kepala desa, dalah sarekatipun, lembaga desa, RT RW dalah sedaya pengurusipun ingkang tansah kula taati kula duhoni aturan-aturanipun. Wonten pangersanipun kadang-kadang panitia penyelenggara pengaosan umum dalam rangka peringatan nuzulul Quran ingkang tansah kula banggaaken hadirin hadirat, mukminin mukminat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, jalisin jalisat rahimakumullah, langgung-langgung dateng kadang-kadang romantika musik religi ingkang tansah kula cintai. Ingkang pertama monggo syukur dateng Allah Subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene ing dalu menika kula lan penyesoyo ndip-ndip nyaket dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang wau sedina wis di napa wajibake poso. Dalu isih ndip-ndip sing kuwasa kanthi pengajeng napa sepatus binjang dados kawulanipun Allah ingkang dipun senengi Gusti Allah. Jadi menungso niku nek pengen mulya ning akhirate, ning alam dunyane mulyakno pangerane. Jadi hukum niku berbalik.
Nek ning alam donya seneng kali Gusti Allah, seneng karo agamane Gusti Allah, manut dawuhe Gusti Allah, sok ben teng akhirat dimulyakake dening Gusti Allah. Mugi-mugi rawuh panjenengan ing dalem menika mbekta manfaat maslahah minat dunia hatal akhirah. Amin. Allahumma salawatullah wa salamuhu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi salawat lan salamipun Allah, pangalembananipun Allah kunjuk dateng junjungan kita, kekasih kita, jantung hati kita, baginda kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita adang-adang, kita tenggo-tenggo, kita antu-antu syafaatipun minat dunia hatal akhirah. Langkung-langkung syafaatipun pitulunganipun benjang wonten yaumul hisab ingkang kawastanan syafaatul utsma. Nek cara basa mriki syafaat niku pitulungan. Sapa sing pengen entuk syafaat ya ning alam dunya, sing seneng dateng Rasulullah, sing manut dateng sunah-sunahipun Rasulullah. Bermasyarakat niru Rasulullah, berbangsa bernegara niru dateng Kanjeng Nabi, bahkan tetangga berkeluarga nderek sunah-sunahipun Rasulullah, ngibadah melok tuntunanipun Rasulullah. Sing ning alam donyane seneng kalih Rasulullah, cinta dateng Rasulullah, mahabbah dateng Rasulullah, binjang teng akhirate bakal disafaati dening Rasulullah. Jika tak kenal maka tak sayang. Mriki wonten Pak Lurah ning ra tau dinut. Kon kerja bakti nglungani, kon pertemuan alesan, kon bayar pajak ndablek. Lho kok njaluk tanda tangan Pak Lurah, kira-kira entuk mboten? Umpama kok entuk diamuk dhisik. Lho kowe iki sapa? Lho nggih. Anane entuk pitulungane Pak Lurah pikantuk kebijakan Pak Lurah, sebab nopo? Manut dawuh-dawuhe Pak Lurah. Akhiripun napa urung sampe nembung wis ditakoni sebab napa manut kali Pak Lurah. Lah ngopo Kang? Badhe nyuwun tanda tangan Pak Lurah. Lah ngopo? Anak kula mlebu sekolah butuh keringanan, anak kula rumah sakit butuh ngene iki lho. Malah ditawani sebab napa? Wis akrab, wis kenal. Maka jika kita tak kenal maka tak sayang. Sami kalau kita teng alam donya ora kenal Kanjeng Nabi, boten manut dateng sunnah senepun Kanjeng Nabi, tangeh nganggo lamun teng akhirat pikantuk sapate Kanjeng Nabi. Pramila selagi hayat dikandung badan, selagi nyawa isih kanthi kalih raga, monggo angin kita mahabbah dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi ngadahaken mau selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Romantika. Aku tak butuh cinta. Wes ben awet mau kok si diahan terus rapak tak mudeng. Yeah.
ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, itulah solawat. Ke model piye no yo enak. Padang bulan enak. Wen. Nggih. Lho ngono isih ana wae sing ra patek seneng solawat. Yo niki lho Pak. Maka alhamdulillah dalu menika monggo. Selami kita teng alam donya niki, yuk nengenke dhateng sunahipun Rasulullah. Insyaallah bingkang pikantuk syafaat amin Allahumma. Amin. Hadirin hadirat rahimakumullah dalu niki kita kempal niki nuwun sewu. Pertama niki nuwun sewu. Selami kula mubeng niki wingi wulan Ramadan ngantos pertengahan niki rapate urung ana sing ngundang paling cilik-cilik ngoten niku kantor-kantor. Pertama kali sing ngundang warga mriki acara nuzul Quran. Di dalam Al-Quran dikatakan bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Di dalam bulan Ramadan ketika wong Islam kondon poso mudun Al-Qur'an ten suri tulisan ini kok jauh Ramadan tak tak waca iso ana cetha tulisane. Ngopo Allah kok sing ditimbali kok wong orang yang beriman? Niki rahasia, Pak. Ingkang lampahi poso niku wong Islam, kenapa Allah mboten dawuh ya ayyuhal muslimun? Ingkang lakoni poso niku menungso, Allah mboten dawuh ya ayyuhan nas. Ingkang dipun serat ya ayyuhalladzina amanu, hei wong-wong kang padha iman, kenapa Ramadan puasa ingkang dipun timbali kok wong sing padha iman? Niki kadang-kadang rapatek mudeng, Pak. Sebab napa? Sebab ketika bulan Ramadan Allah butuh orang yang beriman. Nek sekedar Islam, kata Pak, KTP-ne Islam, KK-ne Islam, bahkan jenenge jenengan Arab kaya wong Islam. Tapi ketika Ramadan tidak terketuk hatinya. Mula akeh wong sing ngakoni Islam Ramadan raposo. Ngene monggo. Maka dipanggil orang yang beriman. Lah sinten ya sing nalika diundang Ramadan gelem poso niku orang yang beriman. Lah terus lah sing ngaku Islam kok ora poso, ya mung gendong Islam ning ra duweni iman. Lho nggih. Berarti siapa yang malam ini rawuh wau esuk awit wingi ora poso, berarti gendong Islam ra duweni iman. Lah Islam niku manggone teng raga, Pak. Mula nek ngaji kali Mbah Yai Arkanul Islami utawi pura-pura rukun Islam khamsatun lima. Rukun Islam ingkang cacah lima niku nembe ngobahke raga, pamer raga. Dadi wong sing ngaku Islam niku nembe pamer raga, sahadat metune ilat kolambi. Contone apa? Gento nikahan. Ngene monggo. Ana gento nikahan pun mangkiteni ngaku Islam mesti Islam kang Islam. Ayo sahadat dari ngapal, tuntun karo naib asyhadu asdadu asyhadu asdadu. Lho nggih, ngaku dia Islam, pengen entuk wedoan iso ngeloni wedoan ngaku Islam ning bareng entuk wis ijab kabul rampung bengine metu edane yo. Ngundang kancane jak teler-teleran mabuk-mabukan. Kene yo ana. Iku potongane wong Islam ora duwe iman. Lho nuwun sewu, ora kena serik wong Quran iki ngono kok. Gini monggi, lu nunggu saya. Quran itu ibarat pertus kan. Jadi Quran itu ibaratnya pertus. Jenengan sing aku Islam, itu ibaratnya kulit. Lah pertus sempiok ini kulit, kok kulitnya sehat tetap mantep kok deh. Lu, gini monggi. Quran diwaca, Quran ditafsirke, Quran dijelaske. Lu sing rungono kok duwe iman duwe Islam, tetap semriwing kok terus i, terus semriwing. Tapi nek Quran diwaca, diterjemahke, diterangno, ibarat pertus dicipratno ning kulit, sing duwe kulit kok gudiken. Islame Islam lam yak tok. Islam sing ora patek gathuk, mesti panas kok muni kok setan ge kiyaine mesti ngono kok. Gini monggo, jangan salahkan Islame, napa ditata.
Aja salahke Qur'ane, tata iman lan islami. Aja salahke kiyaine, gudike dilangse. Mangke ketemu. Nggih. Lho niki kuncine ngaten, Pak. Mula wong ngaji niku ngendikane Mbah pengasuh niki napa Nurul Huda, nggih semacam itu. Jangan salahkan Qur'ane, aja salahno agamane. Kene napa kulite gudiken. Kena pertos mesti muni Islam kondang KTP ini kandil dan Islam tapi tidak tahu ngelakoni perintah Islam kru ngomongan kru mesti muni setan kayak wong kayak aku balik balang watu montore dulu aja salah no Qur'ane aja salah no pertuse gudike didandani gudike tambani semriwing amin Allahumma. Maka dikatakan ya ayyuhalladzina amanu hewa sing padha iman. Yang diwajibkan puasa orang yang beriman, bukan orang Islam. Sebab kathah wong Islam randu ini iman. Sopo? Ayo sing aku Islam ora poso. Rasa mendeli. Lho kene pengki? Lho niki. Sadat obahe lambe karo ilat. Salat ngubake otot. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamer otot tok. Balik ke salat maksiat. Akeh kok ndek. Dengine pengki, mau pamer rogoto, gayanya melayu war, neno komat, mudun kau solat iseh, maksiat kok. Dengine gilo, saja solat zakat, zakat kau pakai rogonya, ndak tak kaidit, yatim DKI, tapi non sewu, duit sifat bentilem, ngai cah yatim 5,000 ditelecek, kau tu beli nguyak dasar nanti brodol rambutnya yo, ki sunah rasul nang. Yatim ngomong le pedhot biasa le. Kata mboten. Ngedumke di 5,000 ya di syuting dilebono surat kabar edian tak siaran. Ki duwe Islam tapi ora patek ngopeni Islam. Sadah salat zakat poso-poso ya padha ae. Kemayu. Padha cu. Apa to yo poso kok. Cu. Nek ning omah. Nek ning pasar lali. Ning pojokan pasar wis kendari janganan. Konangan. Lah kok ora poso yu, Abang. Rasang guyu. Abang, setengah sasi. Gurung padha yu Abang. Nganti wis tanggal 17 so Abang apa jagongi linggis. Niki nuwun sewu nyedar alasan. Ngakune Islam tapi tidak pernah merasa percaya agama Islam. Niki Islam yang nonton itu tidak berarti. Jadah sholat jangan apa meneh. Wah, wis papa tok gandupi limo. Senengan penyanyi ini nunggu. Ora bakal aku entek limo peluwung. Sing seneng kuwi engko seneng buri-buri. Haji, haji iki tokane raga. Ora ana lu haji kok penak, haji rekoso. Dunia ana wong kene mbah kaji wah kaji penak ndah ning kono anteng mayem aku tawaf dhewean ralah ngapusi ana tawaf kok dhewean apa tuku gambar Ka'bah kok dibengi ngono lho kaji nggih rekoso totoane raga kepleset mati ngene pengki maka rukun Islam cacah 5 nggih ngobahno raga Islam nuwun sewu nikmanggone raga maka puasa untuk yang beriman. Lah iman niku manggone teng pundi? Iman manggone ning ati. Mula wong nek nyekeli iman, nek nyekeli iman niku uripe ngati-ati. Cah cilik ajeng mangkat, "Mak, ning dina ajeng sekolah, enak sing ati-ati, sing diweling atine ora mripate." Arek kerja, Pak, heeh, bune aku tak makane ati-ati Pak jeglongan mencolot mboten. Sing diweling ati karena iman ada dalam hati. Urung niku nek wis nyekeli iman urip ngati-ati. Di mana Ramadan? Dididik napa? Nyingkirke barang sing disenengi, ngikhlaske barang sing dicintai niku Ramadan. Nuwun sewu. Nek isih iso nyekel kok urung iso nyekel niku, nuwun sewu. Posone ilal ju'i wal atos mau entuk ngelak karo ngelih tho. Lah pripun dengan kita berpuasa pagi ora bar niko bar sedo sahur wis ramangan ngantos sureping srengenge ketika wektu zuhur weteng kemrucuk kiai kondang rukuk pegang bali kok sujud tok krucuk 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 Allah aduh ya Allah
kok lemes banget ngeleh nang Allah. Bareng sujud suwine ra karuan. Lah kok khusuk mbah khusuk dengkulmu wetenge ngeleh kok. Lho kiai yo hurdo kiai yo kondang poso tetep ngeleh kok, Pak. Apa nek kiai kondang poso mbah poso ngeleh ora yo ngapusi. Memang puasane harus lapar. Pripun ketika penyan pagi sampai sore gak dahar, gak ngunjuk, betapa kering kerongkongan, betapa perut kemerucuk. Rasane lemes dedes. Gini apa nggih? Ditarik nek awake dhewe saiki poso ngeleh, engko sore ana buka. Terus anak-anak yatim yang ditinggal mati bapake, sing urip dalam garis kemiskinan, saiki melok poso, engko sore buka apa? Piye rasane? Nek jenengan diaturi kon ngelih suwene sesasi, mboten 30 dina, mboten 29 dina, poso niku sesasi. Dadi ana poso 30 dina keliru. Ramadan niku sesasi, ora 30 dina, kadang kurang wis bodho. Ngene apa nggih? Poso ki perang kok ya sesasi, kok ora aja 30 dina 29 dina. Ora ngitung dina, ngitunge sasen. Kalau sekarang jenengan poso mok suwene sesasi, sesok bodoh berpesta pora, wedhus cancang, pitik sembelih, lontong sak lengen-lengen, meja kebuak pakanan omben-omben. Ngene apa nggih? Terus anak-anak yatim fakir miskin wis pirang tahun do kaliren. Wis pirang tahun do ngrasakno rekoso. Bodoh nungso malah do nangis. Ketika itu ditarik, Islam akan mulia. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Siap. Jika telah sempurna sebulan lamanya, jika telah sempurna sebulan lamanya, tunaikan zakat pada fakir dan miskin agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang sabar, yang takwa, yang takwa, yang sabar, yang takwa, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, cinta ilaika bilufan. Ya Ramadan, ya Ramadan, cinta ilaika bilufan. Maka nak bisa ngerasakno betapa perut niki ngelih, yok nopo kerongkongan. Nun sewar ngelek idu weh nanti. Koso, niku Ramadan. Akhirnya ditarik. Cinta kasih tumus dadi wong sugih ora semugih, dadi wong pangkat ora kementus. Akhirnya apa? Cinta kepada fakir miskin, seneng sedekah jariah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Seneng wewe. Maka dianjurkan ketika bulan Ramadan meh berakhir do ngetokno zakat fitrah. Ning wong Islam, Islam zaman sakniki yo ngapusi yo. Sing dipangan rojo lele, sing dipangan beras umbuk, sing pulen, sing wangi, tapi ngetono zakat fitrah beras jatah Ediandra. Kene ya usum ngono kuwi. Patenono anak yatim kan. Ya Allah, bodoh takbir berkumandang, masjid rame malah cah yatim nangis ning mburi lawang kok. Lah ngopo nang? Gloloten lontong kok le. Nek kok iso lontong digodhog dina sewengi kok mecicil ra dadi lontong kuwi. Saking beras jatah ki mau. Ya Allah, ning wong telak-telak kere. Ya Allah, pengen lontong malah ngantem ning kene kok kaku-kaku kok. Niki sekitu nun sewu. Karena nopo? Ketika Ramadan melatih diri kita nopo ngrasakno kaya wong kere, turu dikurangi, seneng dikurangi. Kaya wong kere, wong melarat, sehingga Allah berkata, Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Rasa do kementus pengen swarga, rasa kumalungkung pengen mulya. Do ngapusi agamane Allah. Yang dituding pendusta agama, sinten? Bukan orang Yahudi, dudu wong Nasrani, dudu wong Konghucu, orang wong Hindu Buddha. Ingkang dipun tuding dening Allah ditanyakan ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sapa to menungso sing ngapusi agamane Allah? Kula lan jenengan yu kudungmu api-api yu. Oh
omahmu keramikan yuk. Gini monggi. Quranmu pinter-pinter tapi nuwun sewu fadzalikal ladzi yatul yatim. Nyo-nyo karo anak yatim. Lehmu buka yuk berase pulen wangi yuk alhamdulillah. Lawuhmu rempelo ati yuk. Isih nggih oblok-oblok teri. Isih gegelem sambel terasi. Isih lalap bung kemangi. Krungu dulehmu mangap gedhi-gedhi puluhanmu. Lehmu ngrasakno buka yuk komplit. Tapi sebelahmu ana anak yatim, buka nggo sego aking do picek matamu. Gini monggi. Wah kiai ini saru wis terkenal nek iki kiai kondang sarune kok mbok undang apa? Lho nggih. Ketika awas jam 5 pakne makne mbokne ngepung meja, radio banterke TV setel, jam dipandeng. Tek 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 urung dul mak durung. Wah cekal-cekal durung pakne yo durung. Begitu dul wis lali Allahumma laka sumtu. Pokoke kok bismillah. Sebelah mana cah yatim kafiran rakopenan buka nggawa apa ora mikir idian kene ya ana ngono kuwi ngapusi agamane Allah sing ngendika Allah siapa pendusta agama karwane sing ora Islam rampung masalahe jadi mongki niki kok ada Pak ning ya Allah malah sing anake wong sugih nyumet mercon sebelahnya kapiran yang nguntal kangelan tuku mercon lho tuku mercon malah merconnya orang goblok salam dunia kok nyumat mercon dituku larang-larang semut kok tinggal melayu goblok kok rakwi ayo rungokno kupingmu doang tuku larang-larang ada polisi mumpet nyinggah ke rakwani sembarangan semut tinggal melayu lho tuku mercon lah dirungokno suarane gini bangdi ayo dirungok ke sing cepak dimati kaya tuku radio kaya stereo apa mono tuku larang-larang tinggal melayu ngono kuwi malaikat ya muni geblek kok urip lho kok mboten cobi orang mendengarkan pakai telinga ngrungokno nggo kuping tapi nyumet mercon tetep silite sing ngrungokno kok ayo ning kene usum ketok kok wuh iki malaikat muni geblek kok urip kuping tutupi silet jepke rono bareng rek wes rampung lah ngrungok napa daripada di wotu kemercon mboten larang kula ra wong senenge wong ya wong tuku mercon ya ono nikmate kabeh ya melu ngrasake yo nikmate wong mercon nek dulu nikmate iya ya senenge ya kaya ngono kuwi tapi nuwun sewu aja kebacut napa masih banyak anak yatim piatu fakir mesti butuh napa niki tahun ajaran baru daripada nggo tuku mercon, tuku buku, tuku sepatu, kekno fakir miskin, masya Allah. Melatih napa? Melatih diri kita punya rasa sosial yang tinggi. Hidup niku mboten dhewean, kiwa tenganmu ku tanggamu ku angpusakum wa ahlikum. Itu pikir nose. Aja nek komplit pakanane wah dijian rame, kluruk terusan. Warung tumblung lur rampung, omah tok tele-tele. Rane masjid Kang. Aduh. Mutiari. Dalah anake mondok cilik ning TPQ. Bapak ndak salat, Pak. Itu nang. Mutiari nang. Anak muni, oh alah Pak, Pak poso kok ora magriban. Nyaut picis mbek muni kok setan tenan. Pakne kemlakaren kok ning masjid. Tekan masjid yo ganggu tanggane potongan-potongan kaya ngono kok. Guayane ning mburi imam. Oh. Wah, edian. Wong gerobah kok glegeken. Waladdallin a. Allahu akbar. Bareng sujud kok imam malu gedek, malu geger. Bareng sujud kok pecutuk ngono. Wah. Imam yang ngelirik waduh ana akeh. Bareng assalamualaikum gagah akeh lumayan setan.
kolang kaling. Jebul makmum burine mangan kolak rak dimamah edan dah. Gue sujud tok metu. Karena napa? Karena kita terbawa oleh hawa nafsu, kita leng nikmate Gusti Allah mboten dirasakan dengan sing nikmat. Karena apa? Terpancing hanya karena lapar dan dahaga ilal ju'i wal athos. Ra itu apa-apa. Lah pripun rasa kasih yang tamus? Siapa? La'allakum tattaqun, agar dadi wong sing takwa dateng Allah. Lah takwa niku tek pundi panggonane? Tak qaf wawu ya. Patang huruf, ini aja kalau terangkir rampung balik. Kalau tinta ini jamaah nih pak. Rumah sana lagi, bar pengajian ini kumpul jamaah meneh gendoh-gendoh Semarang tak kumpul kejak dikir roh edan apa. Yang pertama nopo, huruf pertama kof. Jadilah orang Islam yang kof, kona'ah. Yang pertama tak, taubatan. Taubatan, wong sing ahli, taubat. Wong sing wis takwa dateng Allah, pertama kali gelem ngelakoni salai dateng Allah. Niku orang yang ahli tobat. Hibato kaya apa ora gelem tobat, ngaku paling bener, paling top, tetep ora wong takwa. Lah sinten niku taubatan. Yuk do tobat. Ramadan sebagai sarana untuk pertaubatan, maka Ramadan karena panas yang membara, panas yang sangat panas, maka ulama-ulama mengatakan yarmadudunu Ramadan sebagai pembakar dosa. Yarmadu membakar apa adzunubi dosa. Dosa apa? Datang Allah Subhanahu wa taala. Sing cilik gedhe dilebur lewat Ramadan. Lah sing ngobong sapa awake dhewe? Gusti Allah ora bakal ngobong. Nyuwun sewu. Lho dene kono ora gelem poso, kalah karo uler. Uler niku prihatin, Pak. Nangis kok Gusti, kula dadi uler niku mboten njaluk. Kula mboten daftarke ben dadi uler niku mboten jenengan sing dadekno kula dadi uler manut ning malah rekoso arene ngene nurul huda diget karo tukang sapu ana uler digecek mudhar arep makan ning TV iki disaponi kula ngejak kanca-kanca bareng malah semprot mati diobong urip kula kok telongso Gusti salah kula napa kata Allah heh uler sebab wong do sengit karo kowe disifat loro di kampung iki Sumberjo, sifatmu loro ndak. Mula wong sak Sumberjo sengit karo dapurmu sebab lakonmu loro. Lah napa siji jijiki bentukmu. Awak apik-apik mbok tato. Rambut genah mbok semir. Kuping mbok tindik. Iki potonganmu jijiki ngono kok. Nomor loro sifating ular celutak, ora ngerti halal haram bal gedual kabeh mbok untal. Wis ngerti cung yang marai mabuk mbok kokop. Ya remuk to ndek. Uler niku prihatin, Pak. Nangis kok Gusti, kula dadi uler niku mboten njaluk. Kula mboten daftarke ben dadi uler niku mboten jenengan sing dadekno kula dadi uler manut ning malah rekoso. Arene ngene nurul huda didek karo tukang sapu. Ana uler digecek mudhar. Arep makan ning TV iki disaponi. Kula ngejak kanca-kanca bareng malah semprot mati diobong. Urip kula kok telongso Gusti, salah kula napa? Kata Allah, "Heh, uler. Sebab wong do sengit karo kowe kuwi disifat loro." Di kampung iki Sumberjo. Sifatmu loro ndak. Mula wong sak Sumberjo sengit karo dapurmu sebab lakonmu loro. Lah napa? Siji jijiki bentukmu. Awak apik-apik mbok tato. Rambut genah mbok semir. Kuping mbok tindik. Iki potonganmu jijiki ngono kok. Nomor loro sifating ular celutak, ora ngerti halal haram bal gedual kabeh mbok untal. Wis ngerti cung yang marai mabuk mbok kokop. Ya remuk to ndek. Lho, ular niku dibenci karena watake loro. Padha menungso kok ning kampung desa kita mbok watake ya loro. Wis ngerti nek autan iki ora apik wong nyamuk ora doyan autan kok. Malah cah Sumberjo pesta autan. Aja. Wis ngaku pinter tekan ndi ngene ketemu aku wong kene bekas peminum. Lho, nuwun sewu, Pak. Ning aku ngombeku rada berharga kok ndak. Paling ora kalau zaman bajingan ngombeku yo absolut, tri-treble ngono kuwi yo ngombe kok autan.
matane mendelik ra ora apa-apa. Tindak biasa to lik-lik niku. Dalan dicara apik ya rembuk to Pak Lurah. Ngomu modelmu wargane ngono. Wis dicor lho ya kon lek-lek ana lik-lik. Lah mbok dicor nganti larusa ya lapangan motor mabur mlakumu ngono. Mungkin ini tau ngalami ya, jembatan 2 meter lo kecegur, apa mana kok sakit jembatan cili 2 meter tak incer ya belum lo kecegur ini got kok rumah sana ini lo kayaknya bekas gento lo nuun sewu pak, lo aku ngomong ku tobat ini pak yai maksudnya faslon ngerti kitabnya aku harus ngalami ya le iya ya jel wadah ngombe ku retrebel lo, sak botol regane jutaan lo pak ngonohnya sentiengnya song ini ya. Apane kok autan nyelemok lamut ra doyan nok muni goblok kok urip. Aku ra koluk dapurmu nguntal autan. Lho nuwun se ora patah srek. Ngopo srek wong padha bajingane kok srek. Lho niki. Maka sora mantep nyaramu tuntun napa tobat. Wis dilaleni kita napa masuk training center, masuk Kawah Condro Dimuka, esok poso bengi darusan. Weteng dingelehi, gorane ditus. Rasake betapa penderitaan fakir miskin ya apa rasane wong ngeleh ben ra kementus. Weteng ngeleh ki rasa kemlepo. Ngangkat kuping wer kosok. Kang ana maling kecekel endi? Nguyak maling aras-arasen kok. Lho nuwun sewu. Karena lapar, wong sedo pecicilan karo wargen. Wakil-wakil rakyat iso ten pecicilan matane karo wargen. Lho nggih. Ora usah ngono. Aku ya wakil rakyat kok ndak. Makili wong rakyat sakane tak wakili dhewe iki. Lho nggih, anane wong do ngerti sanes wong ngrasakake betapa nu termasuk pilihan presiden iki. Lho kok wingi ora Ramadan, Pak? Geger Indonesia. Lho nggih, selisih mau sithik, Pak. Sekian persen. Rame lho kuwi. Sing nomor kono menang gondrok bedi ning dalan war sing kono merumoso menang aja loro kok menang kabeh ra mumet iki. Untung kok Ramadan, Pak. Ketemu wong ngeleh kabeh arep gendera kawur. Akhirnya gampang ya saudara-saudara cooling down. Wis saiki ngenteni tanggal 22. Akhirnya tenter Ramadan sing ado pecikan ado tawuran reda, Pak. Niki nek selama ini sehingga kanjeng Nabi pernah dikatakan oleh Sayyidina Ali, lho umpama kok menungso iki do ngerti manfaatnya Ramadan, pengin setahun iki Ramadan terus, Pak. Tentrem ayo. Yo bojo terserah ora terserah wong bojo ora nggo sing urip. Lah awake dhewe ora cemareki rego larang ngono kuwi yo, Kang. Poso ora gelem bodho melu. Lah kuwi lho cemareki rekoso. Mungkin tak survei iki beras larang. Lengo larang gas mundiak ini sebabnya saya rak bodoh melu ngesok kon ngeleh ragelem, kon traweh ragelem bodoh nyandian sama idian rak sing poso rung lungo supermarket sing rak poso disi yuk nah, mundiak kabe regane itu munyuk itu nana aja guyu ngapa guyu dumeh kes di seragam itu aku itu ini sarung ya usah dia gak salah no. Nggih, sing marai rego dadi rusak niku napa? Orang-orang tidak berpuasa melu repot. Gayane poso ora, traweh ora iso tuku sarung karo picis edan ku apa? Malaikat guyu dapurmu kok ganggu menungsa napa to? Nganti regane mundhak kabeh. Lho nuwun sepamane wong Jakarta nang niku nuwun sewu jajal, golek dosa ning Jakarta. Wis, gelut karo tanggane ning Jakarta, bar wae njaluk ngapura bali ning Demak. Padahal yang namanya Ramadan masuk Idul Fitri kan apa lingkungan jalur ngapura lah kan Jakarta sepi yo do balik kape yo padahal gawe dosa ning Jakarta nyopet ning Jakarta ngerampok ning Jakarta ngojek ning Jakarta wayah jalur ngapura balik kape lah kono mampring kok kuwi akhirnya sepur munda bis munda kene aku ning omah begegek malah santai yo malah korban munda di kan nek pengajian munda ra apa-apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka pertama napa tak taubatan orang yang gelem nglakoni salah yuk mulai sak menika okelah menungso biasa salah. Ini mungkin al insanu mahallul khata wa nisyan tapi aja megeget makutha waton ya. Saiki iso guyu bareng iso pengajian bareng entuk kerdus bareng alhamdulillah sesuk ana as-shalatu khairum minan naum iso kedep ora iki lho urusan awake dhewe. Ora deg-degan piye.
Wes, adikku Abdul Basir ceramah ngene iki, saudara-saudara, mudun ke panggung mati yo. Adikku lho, sak ibu sebapak li abawen. Lah nek adik bar pengajian pakane ngene mati, insyaallah husnul khotimah amin Allahumma. Lah kancaku poso-poso lunga JBL. Angger sing ngakae banter paham misalnya. R.E.K. ngilih ngone kancane walik natabuk sewal jase mati ya, orang ngeri loh, gini apa nggih? Karena yang kita sadari bahwa hidup itu milik Allah dosa ini ku Masya Allah wa umrina kisun fi kulli yaumi wa dhan fi zahidung kaifah timali awake dhewe ini lho, nek orang poso tahun ini rugi, sebab napa umure kalong pak. Hei Sumberjo, yoswa panjenengan bu umur jenengan kalong sabendinane, kalong 24 jam, kalong seminggu, kalong sesasi, setahun rong tahun, sabendinane kalong, wadan bisa itu dosane tambah, member ning swarga. Ayo gayamu tok hasanah. Poso gek rong dino khasanah. Malaikat ngomong khasanah minggat. Awake dhewe do kementus lah. Masya Allah. Lho niki lho Pak. Donyone kaya ngeten pisan. Wong Islam wis dingkok-ngkok Palestina, negeri para rasul dan para nabi. Jur wong ki arep buka tiba arep wingi subuh menjelang subuh kerutuk mortir ya Allah. Nuwun sewu Pak, dulur awake dhewe wong Islam diidek-idek wong Bani Israil, ya apa niku? Coba umpama kok terjadi ning Sumberjo ya piye ya ya. Gayane ki amulai lawah, tuang. Musiknya muni Palestina kok malah do topo. Ya Allah. Nganggurono. Sik. Sik. Kadung. Kadung menyunyang. Nak nopo balik sing apik utawa terlena. Lho niki napa? Dari Palestina mangke merembet ke Asia lang ke Indonesia. Islam jadi nuwun sewu, Pak. Karena napa? Umat Islam ra tanggung jawab karo Islame. Ketika mangke dari satu kelompok-kelompok wong Islam ra tanggung jawab karo Islame, imane luntur, poso do sapenake ya Allah, tinggal tunggu saatnya kang. Di petani wis pecah dhase kok. Jari ini ketiga kok udan terus. Wis jajal. Ngene apa nggih? Jadi ketiga lo kok ngriwis terus wingi udian tantani wah Lailatul Qadar iki dhewe kadon jenging bersoalah ya Allah udian niki laut ora karuan genahe pun pemerintahane ajur-ajuran bangun dalan jeglong luwe akang modar kang ning dalan kok Jakarta kesel jeglong mati lha ngecore ora rata kok jeglong luwe ngono dicor kene ora kadung mata peteng jeglong ngeri programe ora karuan genahe. Niki suatu niku nek kaya ngoten kabeh niki tinggal tunggu napa idza zulzilatil ardu jilalah nek wis sumber corak kena dandani tinggal tunggu saatnya nanti wis dicur dening Gusti Allah pun monggo tobat tubu ilallahi taubatan nasuha Ramadan sarana pertaubatan ra usah kumalungkung rasa kementus tobat aku mbiyen yo gento kok kan. Aku mbiyen yo bajingan kok yu, aku mbiyen yo gali kok, Lek. Tapi ketika entuk tetesaning hidayah Allah, mbiyen yo padha aku nek kiai ngomong nyangklak yo kaya tak sabet-sabet to celurit kok. Tapi bareng tak rasake oh gudiku kok saya kandel soalnya tak tambani gudike sakniki Masya Allah, alhamdulillah. Maka nuwun sewu Allah ora benci karo wong sing bekas peminum, Allah ora jijik karo bekas gento, Allah ora jijik karo bekas wong nakal. Karena Allah enggak jijik yuk bersatu rukun damai. Sumberjo mejite diopeni langgar dimulyakake. Aja kaya cucak rawa. Cucak rawa.
Ya Allah Gusti, ketok koyo wis kerem ketemu ngono lho, Ndak. Koyo wis CS ngono lho. Toreting. Islam mungkari arane Islam tinggal namanya. Niki sing rawuh Islam kabeh to kuwi. Ngene wong nggih. Lah ya salat kabeh. Lah ya poso kabeh. Lah. Kok kiai mbok apusi kok, Kang? Iki jeneng begegek ning kene mbok apusi kok. Lah wong mesuk ning ngrokoke padang ngantar bul. Poso lunun se. Islam tinggal namanya. Langgar masjid mungkari bangunane. Bangunane wah makrung-makrung, lampune kinclong-kinclong. Aku yakin ana azan itu kosong. Terasa mendelik. Ngene wong nggih. Lho, nggih, wong Islam seneng bangunane hebat. Hebat bangunane serba putih. Putih iki suci warnane. Ning ora ngerti nuwun rahasiane warna putih. Warna putih ora iso luntur. Ning ngene wong iki. Ning nuwun sewu gampang kelunturan. Islam niku suci, Islam niku putih, ora iso luntur, tapi nuwun sewu wong Islam gampang kelunturan. Contohne umure kalong kok ulang tahunan gendeng to kuwi. Umure kalong wa umri nagisun fikul yaumi. Saben dinane kalong wani yo panjang umurnya, panjang geblek ora kuwi. Ki melu aliran ndi kuwi jajal. Weh jajal nganggure jilbab pakne nggo jubah kok iso nyebul tembungan nyumet lilin geblek ora kuwi. Wong umure kalong setahun iso panjang umurnya yo melu melu dulurmu kok ndi kuwi jajal. Iso do nyanyi-nyanyi panjang umurnya, panjang. Lho aku kok mburi atuh geblek kok kumpul lah ngono. Lho berarti ra entuk iki entuk wong Islam ulang tahun entuk. Napa? Syukur dhateng Allah masak sing enak, sing akeh, kiri-kiri kumpulke jak mangan bareng selawatan dundangke romantika. Lho, hebat ngene monggo. Ya Nabi salamu alaika rame, manfaat cah yatim blegeken balik matur nuwun. Dungone mandi ngene wong iki. Lah kok malah nyumet lilin. Iki ya manut aturan ndi jare rungokno Sumberjo. Wis, nggonku halo ulang tahun malah bablas mati. Lah nek sugih bener omahe gedhi tingkat papat. Wanake sugih-sugih, putune nanti pejabat. Baru ulang tahun tak rampung mati malah kok. Aku malah diundang ra entuk apa-apa malah sandalku pidak-pidak wong ra genah. Ya kon dongani jane ngundang kiai hebat aku ya mung ngene iki pakaianku putih-putih go sorban ijo. Ora ireng, ning Sumberjo ireng. Ning kon aku ijo. Lha nuwun sewu umur 77 taun kok dulang tanguni ya setan to kuwi. Metune wis tumpake kursi kok krengket-krengketer lho kok putune iki ya celelekan karo ora ngerti agama, ora tau ngaji ngono. Roti ambane tak tambah kok kae lilin 77. Wah, lah ngono kok ana sing jawel kok Pak tiup lilinnya tiup. Wah, aku mundur modar kok ya aku yakin aku. Mesti mati kok ya aku. Aku mundur aku lha kok kondang kok paham aku.
nyedot wangin 77 lilin kok nyebul entek swidak mudar Pak. Blek. Kentek angin. Dokter diundang nyuk-nyuk entek angine mati. Aku mlayu swandal kepidak-pidak, roti jempalik dak tak mudar kabeh. 77 kok ulang tahun. Ono sing nyelelek malah apa ku balus tuh ditunjuk nganggo niku napa soto duwer malah geger kabeh. Alah wis nganggo cara Islam. Kita itu umat Islam, duwe tradisi Islam, duwe cara Islam. Pripun? Ya yang Islami. Dangdutan boleh, tapi nek nganggo pengajian aman iki mau lho. La la li la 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 tak butuh cintai dangdut. Ya jal gondese kene kon joget nawani. Nah, tenjang karo lurae, pengajian kok joget ta ngono. Loh, ternyata Islam itu peredam, termasuk Ramadan ini meredam, alhamdulillah. Alhamdulillah. Loh niki nek terus dipertahankan ukhuwah ini insyaallah Islam mulia. Amin Allahumma. Maka pertama taubatan, yuk sing wingi urung patek benah, niki mulai wis lah entuk turan sithik ra apa-apa. Niki tanggal 17 sesuk nganti tanggal satu Sawal. Engko teruske meneh mburine nyaur ra masalah. Lah wingi urung mudeng kok iki. Ayo saiki mulai sesuk poso, engko sahur. Wis tobat insyaallah, ora sang gedhe-gedheke ndak bajingan ra ono sing kondang. Dunun sewu Semarang sing kondang jenenge Kisromi. Tembak laka-laka bedil mencicil, 82 derkek kok edan apa. Dunun sewu beda nek iki. Galio seneng ngaji, bajingan seneng karo kiai. Selamat to sampe saiki yo. Ternyata agama yang menyelamatkan, agama yang membuat jadi apik. Sayyidina Umar niku gentone tanah Arab. Sayyidina Umar bajingane tanah Arab, rampoke tanah Arab. Tapi untuk hidayah Gusti Allah, kulafa urusidina, atine empuk. Lah wong nek seneng ngaji, atine dadi ati sing empuk. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula mbayang ketika ngaji ngasah jiwa, jiwamu asan. Ojo tiap dino raine tok, wedhaan kok 2 jam. Entuk tarikan nuzul Quran ki maine bar traweh. Lah kok wis asar kok wis maca. Ha ya ora traweh to, Ndek. Rasa isin ngopo? Aku wis ngerti rahasiane penyanyi kok edan napa. Ngene opo nggih? Lho, nuwun sewu kan napa gek rai tok 2 jam kok edan. Salah ganti meneh. Kurang cekoke meneh kae wedak jek kurang ilang tambahi tutul-tutul. Alah lah wis dik ngrumat rai kok 2 jam. Wis wong iki nek mikir rogo tok ya ngono tuku sempak kok 200.000 kuwi sempak cap apa. Durung ana lomba sempak kuwi durung ana. Wong ya diumpetke diwapeti 200.000. Tuku BH kok 150.000. Gak tahu nong pamer gue bihatak lu sampai ketemu, ayo rawon tuh. Lah nek sarung ini go, rodok larang member wong di sawang keto. Bihai lu ya. Lu nong tuh nek sarung kan keto, klambi keto, dinggo keto, larang keto. Lah nek bihai, cari nyawang dapur esok pokok 200.000 jajar. Jadi so nyedot sendiri, menut-menut sendiri, salah silit nong. Dok edanan donya tok mula Allah tuwa wamal hayatud dunya illa mataul ghurur rasa kedanan bondo donya napa dimulai dari poso Ramadan bondo donya singkurke niki lho mulai nek sakniki nek mun mlebu ning ati napa pernama taubatan wong ahli tobat wong dosa niku lumrah wong salah niku lumrah tapi cepet-cepet njaluk ngapura sing paring pangapura. Maka Ramadan yarmadud dunub. Ya ana sing takon wong Sumberjo kok. Yi, pol. Lah jare nek Ramadan iki setan dibelenggu, setan dicancang, dikrangkeng. Lah kok isake sing do maksiat. Berarti kan leng nyancang ucul to, Yi. Karang ya wong Sumberjo. Lho nuwun sewu. Macan iki ning Bonbin dikrangkeng, Pak. Buaya iki ya dikandang. Kudanil dikerangkeng, gini apa nggih? Tapi ana ora penonton Bonbin dikrauk macan tau krungu mboten? Ana. Jogja bayi diuntal kudanil lho. Sing salah kudanile apa sing diuntal? Lho sing diuntal lo ngerti macan dikerangkeng, malah nyepak ya dikrauk. Aja nyalake sing dipencing dikerangkeng, awake dhewe kecepaan wong setan dibelenggu malah ditonton.
Wedane piye tan setan? Ayo diidoni mrongos apa kowe? Caramu ngono. Lho Gusti Allah wis janji Kanjeng Nabi ngendika, Ramadan iku ketika datang Ramadan, lawang swarga, lawang surga dibuka, lawang neraka ditutup. Napa setan dibelenggu niku janji. Dan wis ngoten niku, awake dhewe mulai nyebak karo sing wong lawang dibuka ya mlebu ora sah mbetheti swarga. Tapi karena awake dhewe potongan-potongan neraka, ayo golek sepi-sepi kok piye. Potongan-potongan sira tau ngaji kan ngono kuwi. Rogone tok sing dipamerke karo idul bandane tok sing sedekah ora tau tapi muni terus. Ngene monggo. Wah ngeri nek sing ngono ya. Sampe di diwocoh karo pesiagang karo malaikat tok. Lha iki, makanya kedua napa? Siji tak taubatan loro qof kana andrimo. Wong Islam rasane itu tadhae sak pira. Oh, lah pripun nek pengen entuk dadi wong sugih setira sedekah. Pun mang titeni wong ali sedekah mesti sugi. Durung ana wong sedekah kok melarat terus gering modar lho iki ra ana. Lho nuwun sewu. Nek kiai kula Imam Syafi'i ngendika, wong niku nek wong pengen sugih, pengen golek ngundang rezeki padha karo wong mancing. Wong mancing tanpa modal, lah kok entuk iwak lho bejo kok. Jo meneh kok iwak, yuyu ora geget tok. Wis cukup pancing cemplungke ndodok patang dino iki lho, ngapa kang mancing? Ning pancing tok jegur kira numpane. Wis yuyu ra gelem kopet ora nyantel lho Kang. Ngene monggo. Tapi nek gelem modal, kangelan sithik golek cacing syukur tu gelem tuku kurang, tetep entuk iwak ra utang sithik kok. Lho ngene monggo. Nek pengen mancing iwak ya nganggo modal iwak. Pengen mancing rezeki nganggo rezeki. Pengen entuk iwak gedhi mancing ya pengen mancing iwak kakap nganggo cacing. Kakape muni picek kowe Kang ngono. Lungge, pengen mancing kakap sing gedhe urange sing apik, golek urang putih sing larang, gedhi culke gitik 5 kilo. Aku yo pemancing kok ndak. Komplit iki lakon iki. Lho nuwun sewu. Makane wong pengen golek rezeki dipancing golek rezeki, anak yatim diberikan, anak yatim santuni, fakir miskin dikai, insyaallah ngundang rezeki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wes, nomor loro, napa? Jenengan iso aku. Nyatane nak belum tentu. Jenengan arek wong kere bandamu nggo ngragati ragamu entek kan. Wes jajal. Wes nek ana wong kok tiap dino kok ning rumah sakit, lebur rumah sakit, metu rumah sakit, iki padha ora tau sedekah titenono wes. Askes e romangsamu. Lah sing mriyang kok askes, lah sing marak, sing lara, sing urip yo askes. Ngeterke entuk gratisan ngono. Nek rumangsamu nek pamune rumah sakit klik-klik obate ditanggung karo pemerintah. Askes lah sing nunggu niki ya mangan bayar. Tak kan diani rumangsamu kok. Aku ya entuk askes to lek ngono. Rumangsa kiai kok dilawan. Lho ngene pengki. Sing lara karo wanar kake ning prapatan terserah kake ning puskesmas karepe. Sing lara kadung awak lara. Lah sing urip melu lara kok piye? Ngene pengki. Lho lha rumang aku ya tau lara. Lenggih. Apa aku wis kono panik rumah sakit aku seneng itu askes ngono sing waras. Bensinnya diganti ngono. Nunggu di rumah sakit itu takok-takok karo melu. Pomane gergesi ngono kuwi. Wis lali karo donya, bubur Pak Emo, pahit, pahit, pahit. Saiki sing bolak-balik blang-bleng blang-bleng, cungyang bleng blir-blir rungono ndek. Kau nak bubur Kang Moh pahit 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 bubur pahit kai kincok Kang Moh pahit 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 wes esetrop ya pahit soto pahit gule pahit mercon lah nes tekan kuyo. Aja mikir ke bondo donya ya Allah napa gebiarin donya niki ngapusi. TV sing gedhi-gedhi saiki Pak Padang Pak. Kok nek mulai kendho bolepe. Putu kok geblek kabeh. Manak kok do gendeng. Lah ngapa to Mbah TV ra ono gambare kok dituku. Putune ngomong, Mbah TV-ne cetho, Mbah. Ono gambare. Lah kok ora ketok bolepmu pedhot. Ngaji yo mek do panitia nek mulai do kendho kabeh ngono kuwi. Oh alah panitia geblek salon kok ora ana suarane. Mbah suara salone gedhe ana suarane lah kok ora krungu, kuping wis kedhot sikringe. Nek tekan kono,
Oh, nek ora latihan ngeleh, latihan ngelak, wah sambate ngaruh-aruh ya Allah. Pak. Pak. Lho nek menungso kok urip terus ora usah ngaji, ora usah dadi kiai. Sebab menungso bakal mati iki lho Pak, ya Allah, aku tobat. Lho mumuk ora bakal mati aku ora usah dadi kiai, ora koso dadi kiai. Jajal iki ngumbar iki ngaji terus nganti lali anak bojo. Bojoku rupane kaya apa nganti lali. Lha kok ora mboten pripun, mangke anggere mulai mangkat. Kula balik sik witir engko tak rangkep bengi. Bojoku jek ning masjid, kula mangkat kali Pak sopir. Engko balik mampir nggone jamaah, tekan omah bar suban kula turu, bojo mulai upyok ning pasar kan nang lain. Awan sithik kula mangkat ning kantor, ketok lali digawian Kang, ora kiai nganggur tak kandhani. Ya diakoni duwe kantor, lho mangsamu ki piye? Apa kiai kok jagakno ngaji tok? Sura ya modar kok lucu. Apa meneh wong Islam ketularan mak lampir ngono kuwi sunatan ra wani, ngantenan ra wani. Sura ra wong digawe blas iki kiai ngromrongos to kuwi. Lah untung kok duwe kantor sithik-sithik kena entuk hasil bulanane lumayan. Lho wong kudu ngono kuwi. Lho rezeki mili amin Allahumma. Ampun ngeten iki masyaallah nikmat. Ngaji yo penak rasane dadak wakan dalil-dalil mumet ning bias. Ngelu yo kae lagu suatu saat ngayo suatu saat pastikan datang. Saat-saat paling menakutkan, sang malaikat mencabut nyawa. Lho ngene apa iki? Lurah nek seling mati sambutane mau api ngono ya lu. Pemenah RT RW ya wes. Lek narik ora kesuwen. Lho iki ketika orang ingat mati, maka puasa masyaallah. Enggak golek napa sangu mati. La'allakum tatakun wong sing takwa. Napa kanggo dalan mati ya Allah. Lho umpama menungso ora tau mati, ora bakal mati, ora sugih dadi kiai, kesel Pak ra cucuk. Kiai saiki kok iso, Pak. Ceramah ora iso guyoke wong jarine amem. Kiai ora iso lucu, dikai lucu jari pelawak. Ono musik ra ditabuh jari tanggap larang-larang. Kakean lagu jarine koyo so bingung kok wonten iki. Ah karemu prekah terserah, tapi penting aku CS karo kuwi serampung. Lho kene wong iki? Lho niki ternyata semacam ini Pak tantangannya apa? Gue balik wis niki mangke balik temu jamaah salat qiyamul lail, zikir wiridan balik badhe subuh. Nek kula nek wong-wong Pak Lurah sik buka bersama. Nek kula ana ning sahur bersama Pak Lurah. Karo kanca-kanca jamaah santri Beling. Nggih. Lho santri kula kathah Pak werna-werna ana sing jenenge Sarpo. Santri Pahpo. Wis tuwek-tuwek kon ngaji yo ngaji terus lak mudeng-mudeng. Dungane napa buka ngono iki ora mudeng-mudeng wis pirang-pirang taun ngaji. Kon maca ya hayyu ya qayyumu ngono ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ngono. Ya Allah, ya tak telateni jenenge Sarpo. Ana meneh Sarkop, santri koplak. Kuandani mecicil ngono kuwi.
bantahan ini sarpok ada mana maling jamaah maling manakib keliling ya jenisnya ngono-ngono kuwi laris malahan lho niki lho pak lah kita puasa niki napa tubu ilallahi taubatan nasuha tubat dateng Allah nggo sangu mati sebab mati ra ngerti kapan wancine jenengan saiki nyiapno mercon sak dus yo nek menangi bodho nek ora wis tuku kudung larang yo nek menangi tegiran nek ora lho ngene apa nggih maka golek ditani Allah ora sah pamer bondo donya kerani lunga pangkat derajat minggat ngibadah diakei mendengar ngendikane romantika badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa apik tungtunge pak apik baksone apik es tungtunge si apik wong bakul siome nuwun sewu dia lurah niku nek kadung sedo ora ana derajat entek mending tungtung putuku merong tahun tungtung bawa mbah tungtung mbah tak tukoke anak putu kiai yo tungtung pengen ana meneh tek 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 mbah siome tak tukoke jalu pengen ana meneh tok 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 bakso lah bareng ana lurah diangkat la ilaha illallah putuku mlayu kok aku meneh gak pengen gak mayit ternyata iki apik baksone apik tungtunge apik siomene nek gak ketu di batang badan bunta berharga sesaat ditinggal nyawa tinggal mati roh lucul pun nek sing sengit ngomongi jenazah almarhum almarhumah sengiti mri batang wah berkutuk melayu kabeh malah cah cilik bubar kok nuwun sewu ketika jadi mayit meh ngopo to ora mulo ana sing ngendikake satu orang sufi mengatakan bondo dunya harta benda ibarate batang semakin ditimbung semakin berbau semakin ra ono manfaate terus diwalik dening Gusti Allah akhirnya duit sing diklumpukke ning bank duit sing diklumpukno ning gone ngisor kasur ora kuso dakok jariah diwalik dening Gusti Allah nggo ngragati ragate jadi ragangan Pak. Sak suntikan setengah juta cus nyelengi rong minggu ngentok ketok 5 menit podo wong dikai urip ning Gusti Allah lali karo sing gawe urip ngaku Islam ra tau nglakoni Islam dikai otot lali karo sing gawe otot jaluk otot wae nek mati karuan pendem patoki rampung tahlilke nek ketompo ora ya wis ora sing ngerti lha nek ototmu dijaluk ning gone Sumberjo kene meh ngopo. Eh, gagal kau berkudurung, ganteng kau jano kau otot sengkleh ngeri tetep ana. Saiki so ngakak, saiki so gemujeng, saiki so kementus kan. Sesuk takdiran ngene kau rak nangis tak dulu. Wes, soalnya apa? Dikai otot, lali karo sing gawe otot. Rungokno yuk. Gini mungkin, pirang tahun dikai otot, kan ngobake otot ngeyel loh. Kan dunia Allahu Akbar rame ngene jajan komplit ngombe komplit rawani ngombe ora diombe yo wis meh ngopo pamer ayu saiki sandal jinjit wah temayu saiki gelangmu telu mbok batabeke yu mangkat raweh krincing manggon ning ngarep dewi ben ketok Allah apa traweh 20 rakaat sang ya Allah saiki duwe otot kowe ning lali karo sing gawe otot lali sedekah jariah kendoni ototmu ngene kok piye sandalmu jinjit iki lho keri kok ning ndi yu aweh nek sandalmu kok siji tok keri tekan musala wis witir kok yu rungokno Kang mula mumpung durung diwelehke Gusti Allah yuk do ngubake otot gawe senenge sing gawe otot salat kon poso rasake betapa perut keroncongan aja telak tok diisi terus wetengmu niku lho nuwun sewu ketoke dalane sakmene trek kok kontal kuburan katut menara masjid kok melu kolu
iki weteng mbok gol-golke mbok leboke ning kene nuwun sewu tabung ra nang asile Gusti Allah jengkel somben kendoni wetengmu penyakit metu kok kene kok Kang wis sakmene kerucuk ya kok melengker ya kelemu kaya buta iki melengker piye mbuh ra genah wis ardi suwek ragate akeh ra disuwek larane kaya ngono simbol kesehatan ada di perut mula kon poso sumu tasihu nek pengen sehat kon poso arep operasi iki poso sebab puasa itu nuwun sewu niki meredam napa murkaning weteng montor kae isine wesi kabeh underdeal iki underdeal apik kabeh nggo mlaku terus ra tau laren alah goblok ning tengah dalan mudun mesin kae underdeal montor kae wesi Pak barang sing atos-atos lah wetengmu yo ana wesine wis wetengmu ana karete diagengku karo nuwun sewu terus tiap dina kerja ra mandeg iki nek gawe Gusti Allah gembrojol metu siji-siji kandhani kok ngelek kon istirahat laren cara wong duwe napa niku nek cara wong di mesin parkir montore ben istirahat sik sesuk mangkat meneh oline ganti tiap dina marneng gerus kuampik warna-warna kabeh remuk kabeh kok mangkat kok kene kuwaci metune beda pisan. Niki saking kuwate weteng. Lho niki berapa umur panjenengan sakniki Pak Nun Sewu? Sing 70 tahun ra tau mandek, Pak. Coba niki ra gawe Gusti Allah ra mbok syukuri kok mbok malah wah ana botol mbok untal katindeng sak botole. Cungyang sak tutupe remuk ning kene kok. Lah nek iki mulai kendu, wis mulai klep kene mulai bodol. Wis. Wis ayu kok bidodari yu ra payu. Wis apa meneh kok otot mulai do kendu, klepe do kendu, watuk mutu yu ya. Ngaji sing kiri kancane ngapa minggir pesing. Langgir ancur. Ancur. Kene watuk balah, pone iso nyanyi. Mbah mupu. Boh wis, aja bundang kae penyanyi mencret. Mula agar napa agar tubuh niki stamina tambah dijogo kuling don nek cara wong pikirane digendoni. Subhanallah walhamdulillah zikir ateng Gusti Allah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qul. Rapate sugih ning seneng zikir anteng. Nek wis anteng penyakit aduh amin Allahumma. Karena simbol penyakit ada pada lambung. Kanjeng Nabi manusia tersehat sa'alam donyo sebab napa? Lek dahar Kanjeng Nabi dahar sak durunge keluwinen mandek sak durunge kekenyangan ini Kanjeng Nabi tur napa? Selalu ngedemke daharane unjuan daharan didemke ora kaya wong kene wah mie ayam kemebul ngombene es teh wah rame untung-untung gawane Allah. Dan kok untu gawane menungso akeh do mletek untune kuwi. Lah kok ora mie ayam bakso mungah-mungah. Unggah tuwer, ucul pecah mletek kok gelas kuwi karo panas ati mletek kok. Oh untu kok gawane menungso mletek kok mesti yo. Ter, lho apa mletek untuku ucul. Untu gawane Gusti Allah, untu kuat. Lho dinikmati, nek wis gelem nek ngrasake nikmati Allah, manut dawuh Gusti Allah. Bondo donya kenae lunga pangkat derajat minggat, aja diklumpuk-lumpuke. Kanjeng napa kula kanjur matur wau ahli sufi mengatakan bondo donya sing mbok simpen ibarat batang semakin lama kau tabung semakin berbau. Engko tanggane sing muni saiki rung do muni engko wis mulai ngene mulai ya karena rumah sakit mane mantun dia duit to lah daripada otote ngono kudu rumah sakit lha perang dapure kae wong lha terus batang mulai lho niki. Nek pun ngaten ya napa? Alhamdulillah melih dalam bulan Ramadan ada yang namanya Lailatul Qadar. Umpama kok Allah ora nggawe Lailatul Qadar, jenengan swarga kadohan kan. Pun, ayo dipetani umat Kanjeng Nabi umure sing paling pendek niku umat Kanjeng Muhammad. Nabi Adam berapa ratus tahun? Nabi Ibrahim berapa ratus tahun? Umat Nabi Muhammad Kanjeng Nabi sudah 3 tahun. Kuwi urung ana burak, urung ana formalin. Urung ana cungyang, urung ana topi miring.
Kanjeng Nabi sudah 3 tahun. Lah saiki nek menungso saiki sini tiap dino mangani racun. Tambah cekak umure. Lho, padha-padha ngibadah nek umat Nabi Adam ratusan tahun, umpama kok ngibadah ratusan tahun swarga mbuka ganjaran akeh lha awake dhewe. Yes, umur sudah tahun, menyunyang 23 tahun, 30 tahun nggih tobat, 45 mulai ngene ra iso apa-apa. Mati ini murswidya, ganjarannya mau sagelas pengen swargo untung ada Lailatul Qadar lho, niki nek jenengan ra ngerti karepe, oh rugi nuwun sewu Lailatul Qadri khairum min alfisyah luwe apik tinimbangane sewu wulan jenengan bengi iki sholat tahajud, bengi iki sholat tobat bengi iki maca Quran, ngibadah pas Lailatul Qadar datang padha rung ibadah sewu wulan. Alhamdulillah 83 tahun. Karang wong Sumberjo ya muni. Lah kok ora ketok iki, wis ngono to. Lah umpama ganjaran kok ketok, wong kene sombong-sombong. Kiyaine durak makan di masjid. Ora nang masjid iki. Halah ngopo? Lho iki anu galo caleng aku lha kok daren kamar kono cik turah. Burung kalong. Lho kok ganjaran kok ketok akeh kiai sing sombong kok. Nuwun sewu, ora kiye mulai iki, ra. Galu cara aku ning kamar kae iki sono. Cek kena aku 3 tahun meneh. Mulo ganjaran ra ketok. Ketika ganjaran ra ketok, niki membuat kita semakin semangat untuk mengumpulkan ganjaran. Kita apa nggih? Lah nek pun ngene iki, Pak. Akhire entuk Lailatul Qadar, insyaallah dosane di ngapura, amale tikel matikel, sak wayah-wayah mati wis akeh. Umpama sok ben umat Muhammad mlebu swarga pertama, umat-umat biyen do protes, Gusti. Lho sing pertama kali mlebu swarga kok umat Muhammad, umure cekak kok ning swarga dhisik. Pose. Iki nek cara pilpres buka C1, kok aja protes. Kae Qadir biyen bajingan kae gento. Kae umur 30 tahun urung tobat. Ning saiki dadi kiai dadi anu salat tobat bolak-balik tur wingi pas Ramadan ping 4 tetul Lailatul Qadar terus. Sewu wulan ping 4, kowe kalah, Des, aja protes. Lho catetane ana. Gini wong iki, lho dadi teng mriku niku padha teng Allah sama, sampeyan akeh umat sing do protes. Lho umat Muhammad cekak-cekak umure kok ning swarga ndisiki. Kanjeng Nabi pripun Gusti Allah ra adil, bukake. Wa nunazzilu minan napa kula kene nggone Quran ngendikane Allah nang Quran dicatet malaikat mungkar nakir dibukakno. Nek dibuka iki lho catetane si A, catetane si B, iki uripe nyanyi tapi selawatan untuk ganjaran. Lah sing iki ya nyanyi tapi katoke cekak. Nah iki potongane sakmene cetha. Lho nggih inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ternyata somben awake dhewe niki dibukakno kitab itu yang nyata. Ora iso protes, Pak. Ora iso. Nek wis niku nangis tok. Akhire setelah bila nyawa sudah di kerongkongan tertolak penyesalan. Mumpung isih ana umur panjang, yuk dotu pada ting Allah. Apapun kesalahan kita, jaluk ngapura masa laluku. Keluarga yang
korban sengsara. Ya Allah berdosa, aku berdosa. Wah kali menek. Kiai kon ngaji kon nyanyi. Kayak lagu sing gampang mandek tengah dalan. Kiai ini terus ke menek. Amplope kono sing nampa. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nek pun satu bulan berjalan sedekah jariah termasuk sugi-sugi zakat male ayo. Aja lali, diitung bandane. Sekian persen nganggo fakir miskin. Yatim piatu, dum-dumono. Supaya napa? Ketika takbir berkumandang, aja nganti ana anak yatim sing nangis karena kelaparan, aja nganti ana wong kere ngangkluh ora iso ngurmati Roma Idul Fitri. Pak, nek sampai bangun rejo kene sok ben Allahu Akbar. Allahu Akbar masjid langgar musala takbir kok ana cah yatim nun sewu nyandang katok suwek klambi suwek. Kiai sak bangun rejo. Wis idek-idek karo malaikat sok ben kupingmu bosok. Pak Lurah tanggung jawab, Pak. Tenang. Loh, karena ulama kali umara bersama. Gini pun ki. Nuwun sewu, maka bentuk Baitul Mal. Zakat male, mula zakat male kok beras. Wong ora ngerti ilmu ya ngono kuwi. La ibadatin bila ilmin. Ora masuk ibadah, zakat mal kok manggul beras. Zakat mal ki duit. Kekno cah yatim, kekno fakir miskin, dumke dhewe ben puas. Kene cah yatim piro dundang arep bodho nika dundang nang yo penang kok iso badan nang tuku sarung, tuku klambi. Ibar. Zakat fitrahe apik kabeh berase wong yatim mangan beras pulen muluk entek anteng. Takbir berkumandang, tahmid berkumandang, asmane Allah dikumandangkan sampai ke angkasa. Cah yatim kapiran Allah ora rido rungokno iki wong sugih. Nuwun sewu, aja kursimu gwedhi-gwedhi mejamu kaya pakanan tok. Wis, mulai kacang asin nganti emping kasinen kok komplit ning kono. Pemenah wong wedok-wedok niki Lailatul Qadar mulai teko. Nggih likur-likuran kata ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah, go iming-iming. Jane sing jenenge Lailatul Qadar iki nganjang mulai tanggal 1 nganti terakhir. Ora kok likuran. Kali nopo niki ngimingi wong wedok. Nah, wis mulai tanggal 20 munggah musala sepi, masjid sepi, doning pawon wae. Lali tasbih mleceti. Kacang, kacang walah ya Allah, tanggal selawe posone mulai nglumpuke trempolong, trempolong nglumpuke. Wis terus sing lanang rawani balik. Doning masjid turu ra ibadah, mumpet. Sandale amoh, kudung amoh. Wah wis, lek ning masjid Kang, khusuk-khusuk apa bojoku ngamuk kok. Pun akhire napa perjuangan kita selama 30 hari ra entuk apa-apa? Karena napa? Kepintut bodho dunya. Lho nuwun sewu ngrameke bodho pakaren akeh itu bagus. Tapi nuwun aja ngalahke posone. Aja kaya bojoku. Tuanggal likuran malah mlajati kacang. Wis ra maka traweh rata diarus bagi kacang bareng kesel aku diamuk aja ada kaplok bojo wong lanang ora mudeng nek mateng coplak capuk mentah ra gelem rekoso ha sing akon sapa aku ya aku nek kiai timpangkat ning warung rek golek pirang kilo komplit tok demene gayane pon do kedanan bondo dunya takut traweh kalah karo emping traweh karo wis barang sepele-sepele sing gugur keiman karena apa? Makanan. Maka selama satu bulan kon latihan ngeleh niku arep poso ya aja terus apenake arep bodho malah kedanan pakanan. Tanggal ji singkurke, tanggal 20 kok malah digoleki. Keliru meneh. Lah pripun? Ya wis ayo dihormati Ramadan, Idul Fitri ya dihormati ning tidak membesar-besarkan makanan. Wong saiki ning mangkat ning toko lar golek semodel apa komplit tok. Tai kucing tai wedhus komplit. Mulai kuping tikus nanti kuping landiak ngirek milih kok. Lho ngene apa ki? Nang saiki ngirek nuding tok entuk kok beres kok. Dembone rekoso. Kuwi to nek pelit. Engko digoreng matane ngantuk geseng ora kepangan meneh. Wis.
berek milih. Nek cara kula ngoten no, pakanan no, di gedhe-gedhe iki. Wingi wis kon ngeleh kaya malah mlumboke pakanan. Tutuke salat Id malah mencret. Walah wis. Wong sak kampung mangkat ra mangkat dhewe malah mangsur-mangsur. Sekarang lontong telung tengkel dintake dhewe. Lah mula simbule napa nek bodho niku do gawe lontong. Kene gawe lontong yo. Nggih ben ngopo? Lho kok dadak do gawe lontong menek segor aku lu. Lho sego ya enak, lepet ya enak kaya golek lontong ya jal kok dadak do gawe lontong do meneng ngenteke kayu ngenteke gas. Lontong niku jane pewini wong kuno. Nek wis sesasi do poso, lontong alane ben kotong. Mula wong nggih lontong kae buntut iki wae karo tengen. Buntut iki wae karo tengen dosamu bitingono sakmono, dosaku tak bitingane sakmene. Lah saiki wis dadi hadirajang bareng-bareng timplok bareng-bareng. Mula jenenge lontong. Alane ben kotong. Lho, sebelah ana kupat. Nek alane kotong napa kudu kupat? Kudu ngaku lepat. Sugih yang ngaku lepat, kere ngaku lepat. Mula nek mangan pojok karo pojok diris ben padha. Narake kondang ra iso nerangke kuwi. Dengge. Ana carik teko ning lurae. Assalamualaikum Mbak Urah. Waalaikumsalam Rek, ngapa Rek? Nggih, sugeng dadi ya padha-padha Rek. Ngapa? Atur kelepatan kok ya padha-padha ora tau muni wae dosane akeh kowe wong kowe carik aku lurah ora. Mesti padha-padha. Ini pergi, ono bajingan tekan yang kiai. Assalamualaikum ji, ngopongan bajingan. Hati lah, oh iya podo-podo aku yang menungso. Bajingan karo kiai podo-podo. Niku kalau gelem kudu ngaku lepat, mula sok ben kudu gelem ngaku lepat. Terutama wong wedok-wedok ki karo bojone yo. Pertama kali sak durunge jenengan, sing di bojo lho, ora di bojo ra ngomong aku. Nak sira di bojo ning wong tuane, ning wong wedok sing di bojo pertama kali dosa sing paling sak diaber karo bojomu yo. Jalung ngapura karo pakne, Pak. Mbok menawa kula lajeng jenengan. Masak kasinen umbah-umbah garingen. Leh kula ubah kurang sip. Mate leh ngulek ra patek. Nyuwun ngapura. Oh iya, Dik, gune padha-padha pertama kali. Terus ning gone wong tuane. Nek dibujuk pertama kali wong lanang sik, syukur basa. Anak yang ketuk kiri budi tiri-tiri nung rame kok ketoprak. Lengki, seng lanang yo ngono pon dilebur dusane mulo isone dijenengi bakdo wes rampung tugase ling ibadah ling dikir ling solawat poso wes mlebus kok kandang kawah condo dimuko dintaske wulan sawal sawalun artinya peningkatan mulo saiki karo sesuk kudu ana bedane niku sapa wong seng ibadah lan saiki ana poso tepine yo ngeri to ndek. Enggak ana takbir malah duel kloso kok potongan kaya ngono kuwi. Lho nuwun sewu Pak Lurah. Idul Fitri ketika wong salam donya do ngagungke Allah, Islamo nek islame letek ra duwe iman, tetep gelar urunan kok iki ra. Golek surungan bareng-bareng kok kodhok-kodhok klumpuke yo. Allahu Akbar. Allahu. Iki ngeri. Ini jono wong Islam kaya ngono Pak. Ya Allah. Ngirek ngenteni azabe Allah. Sebab napa? Yang namanya laknati Allah, azabe Allah tumeka, peringatan Allah datang. Niku ora beda karo wit pelem ana ngangkrange, Pak. Terangke mboten? Wis kesel telaku iki. Nyanyi ngaji ora kesel ro bangsane. Ngombe ge sakmene urung tek lho. Apa dirgen bodol omonganmu? Jawab. Allahumma shalli ala Muhammad. Pak Yai nandur pelem, cilik diopeni, dirabuk disirami, bareng metu wae wedi pelem apik, ajeng dipenek, ana ngangkrang nyokot Pak Yai. Keplak siji tibon teko meneh royok meneh. Pak Yai mudun setan kuwi perang ngangkrang. Aku ki tuku bibit sing apik tak sirami tak nganu ben mentuk pelem sing genah bareng metu wae kok malah mbok cokot gitokku. Pak Yai mlebu daleme golek kaos bodol dikuake ning pring celupke lengogas sumet tok sak kandhang-kandange dibroncong sumet kabeh. Sing nyokot ki 5 tapi sak anak putune dirogot kabeh karo sing dipe modar dapurmu kerang.
aku kan ngepet pelem malah mbok cokot gitokku. Sing ning gone kono ngomong sing nyokot wis mati lek. Wis mbok keplakmu modihar. Aku ora ngerti apa-apa, aku bar turu kene lho lek. Lho kok bisa ora urusan padha ngangkrange kowe. Jadi Allah ini arep ngelaknat kampung, selagi ini kampung sono maksiat digede-gede ke, maksiat digembor-gembor ke, malah dipamer-pamer ke. Allah tinggal tunggu saatnya. Contohnya pun di Aceh ini ku nanggur Aceh Darussalam, kiai kuwatah, ulama top, ahli kitab belajar, ahli Quran top, pondok pesantren legend dengan ini Islam kabeh, sampai dikatakan Serambi Mekah. Tapi kenapa tsunami kok tiba di Aceh? Sebab wong Aceh ngaku Islam tapi ora tanggung jawab karo Islame, Pak, nak jeng kreso. Nuwun sewu, Aceh sing nom-nom jenengane Dul Qadir, Abdul Hamid, Zaini Abdul Ganja. Sing nom, cah cilik-cilik iki lho nuwun sewu, minuman keras ora doyan tapi ganja ngletek kok. Tak takoni kok, lho kenapa? Malah ganja dengan haram. Kok bapak bisa bicara haram? Ning Quran kan ora ono ngaroke ganja. Sing diharamke iki cungyang. Sing diharamke khomer. Quran orang larang ganja. Sing diharamke arak. Cungyang iki ra apa-apa, topi miring ra apa-apa matamu ngono. Rungokno. Niki Islam, Pak. Quran do diapusi, tak cethake saiki. Ngene monggo. Lah sing ngomong mata saru tersanjah kene nggo mata kok saru iki ngopo? Lah sing di matamu jane copot matane ganti mripat ngono. Kok ganti soco, nyatane matamu kelilih benek e, ya padha kok bingung. Nuwun sewu, Pak. Sing cilik nom rusak karena ganja. Quran dinggo nuwun sewu, Quran dinggo agul-agul jarine ing Quran ra ono ganja haram, ra ono topi miring ora ono. Quran ora ono pil koplo haram ora ono. Niku wong Islam, rungokno sing dugane mabur rasa mecil matamu tak takaki ndak. Aku gento ya suwi ya. Dadi gento selamat, dadi kiai kok ora selamat ora Gusti Allah ki ora tanggung jawab. Ayo mulai saat ini. Sing nom-nom kaya ngono, sing pinter-pinter mondoke pinter sekolah dhuwur gawe gerakan Aceh Merdeka. Golek sandang pangan ning Indonesia, tapi nuwun sewu jajah Indonesia ora tau cinta karo Indonesia iki diapure wong Aceh. Nuwun sewu Pak, gawe gam sing dipercaya wong luar negeri. Wis sing pinter sing kere anggere seminggu pisan nggawa blagor keliling nglumpukno beras sak cangkir sak gelas bareng kebak mboten nggo mangkani anak putune kake tentara gam sing ning pinggir hutan. Nuwun sewu kake ning tengah alas kono. Wis sing kere-kere remajane rusak, kanak-kanake rusak, sing bodho geblinger, sing pinter ora karuan genahe. Terus wong wedoke rungokno yo. Wong wedoke Aceh, wayu-wayu, pakeane rapet-rapet tapi kelakuane ruwet. Jenenge Inong Bali. Takon polisi tentara yang pernah diwis di sana, berapa korban tentara kita, polisi kita hanya karena Inong Bali. Rapet nganggone jilbab tapi nuwun sewu kelakuane ruwet, kleno nembak, Pak. Di Inong Bali. Lho kok tau ngerti ya, aku tau mlayu ning kono. Jaman gento duber petugas biyen. Pengen rono ben selamat ning gone napa Serambi Mekah malah kono parah balik aku ning Palembang. Yo nggih, ternyata lebih parah. Karena sing cilik parah, generasi mudane remuk, sing pinter ajur, sing bodoh lolak-lolok, sing wong wedoke ora tanggung jawab. Allah ra rido. Undangke tsunami 15 menit dikerauk, Pak. Kudune sing kena tsunami iki nuwun sewu nek Demak iki kono kae daerah pinggir segara kae. Moro Demak ana kaya kudune wong omahe kecipratan. Lha iki napa nggih? Tapi kenapa kok Aceh? Aceh saking pantai niku jaraknya lebih dari 12 km. Dirauk pisan karo Mbak tsunami reketek entek kiai karo gali polisi padha batange. Pengen kene. Ngomong-ngo, ngomong Ramadan tanggal 17 yo Fatihah bareng ra ajur wong kene kok. Ayo tak tantang sisan. Wani? Wani? Fatihah ping telu, tak tinggal balik ora ajur tak delok. Ya terserah mbuh-ambune sempal mbuh ana mleton bledak ra ngerti aku. Terserah Gusti Allah. Allah nek gadung laknat wong padha karo wit pelem niki. Mula
panjenengan warga Sumberjo menjadi warga yang bertanggung jawab. Yuk diopeni pembangunan secara fisik lewat Pak Lurah, mentalnya lewat Pak Yai, insya Allah. Nek mangar bajing, bajingo ning jobo kan. Dulkodir peminum, Dulkodir perampok, durung tau ngerampok ning Semarang, durung tau mabuk ning kampungku. Percuma, wong Sumberjo kok ngotori Sumberjo. Pitik kate. Dulkodir dari bajingan ning Jakarta, ngerampok ning Palembang, gento ning Kalimantan. Duh, aduh. Sebab apa? Sebab nek mati bumi ra kenal. Dan jadi ngomong Sumberjo kok mutah-mutah ning Sumberjo. Wek, bumi sing mbok utal-utal muni kok modar kapan gendes. Dapurmu tak cepet kowe ngono. Lah wong Sumberjo kok masak ning Sumberjo. Wah, ngeri to ndak. Ki contone. Ora sombong, Pak. Aku ya dodot digento, tapi ra tau ning Semarang gento. Golek ini Semarang gendo ora tau. Jenengku Abdul Qadir. Golek sejarah wong Abdul Qadir di Bajingan. Nek Yanto keling. Dadi gento ganti jeneng to, Ndak? Oh, wayang gonta ganti jeneng kok. Gento rek iso dadi Yanto keling iki. Rambuté gondrong sakmene. Ora ngerti nek wong Islam, jebule bar kiai, potong. Selama kula dadi bajingan urung tau ngerampok meneh wong Islam, urung tau gegeran karo wong Islam. Ki. Nyompet e milih kok. Oh, Islam, sorry ndak iki. Ora Islam cus. Loh, ternyata ilmu agama itu meredam diri kita. Bajingan no ngerti agama. Nuwun sewu Lokajaya. Berandal Lokajaya kurang apa. Ning ngerti agama dadine Sunan Kalijaga. Contohnya wis ana kok wong Demak jek mabuk ning kampunge dhewe, sori ndak. Yo nuwun sewu. Bali ning omahe maca Quran wis rakon jegeri. Sapa? Sunan Kalijaga. Mula diparapi Sunan Kalijaga iku rak kok Jogo Kali, Kang. Wah. Derajatmu mbok ndekke dhewe yo. Mula dijenengi brand napa? Raden saya jenengi Kalijaga. Niku janjane hadiah saka Raja Malaka. Saking api ono cah nom-noman Raden Sahid jadi nopo Kodi Zaka Hakim sing adil ning di ning telatah Demak ya ning gone Serambi Masjid Agung Demak anggone salat digawe ning kono sing elek gua ning gone lor sebelah wetan masjid kene jenenge apa jenenge kampunge Cabean ngerti to ndak dadi nggon Cabean ngono ki nuwun sewu agama makmur nembe. Mangke wong guaan saka sing diakimi karo Raden Said saking ape jadi Kodi Zaka kuping Jawa dadi Kalijaga. Kok Jogo Kali ngawasi copet. Ah sing bener ah. Niku sejarah Pak dibolak-balik oleh kelompok-kelompok tertentu yang merusak sejarah. Kodi Zaka dadi Kalijaga. Kuwi bahasa semacam itu. Kalau tolong dipelajari. Ora kok Jogo Kali ngono diroyok luwih nganti. Lah kok penak men. Lah nek aku ya tak bali to edan apa teken tunggone pikir kalen kok. Nuwun sewu. Bukan semacam itu bagian perputaran sejarah. Mula wong warga Demak kawal sejarah Kota Wali dijogo kesuciane aja malah dikotori. Saiki wis mulai banyak pendatang baru sing ngotori Demak. Lingkar kae sing nggawa supir truk kena truk kate ning kono Pak. Ngene monggo wong Demak do turu penak ning omah ngopeni anak bojo jebul sining dalan ngelek-elek Demak jalan Lingkar. Lah yo ngerti gali kok. Lho nuwun sewu, cepak kali panjenengan mulai sak menika. Pun. Lho iya to kira monggo. Pining kono komplit ngombe ning sing ditawarke mari Mas. Sprite ana, aku Coca-Cola ana, Fanta ning nek tawa mari Mas. Mas mari Mas. Mas mari Mas. Mari Mas. Mari Mas. Panjenengan warga ingkang cepak kali iki tanggung jawab. Bagaimana? Yuk satu satu Pak Lurah melok andil usul ninggone kecamatan, usul ninggone kabupaten agar Demak tetap jaya. Amin Allahumma. Nak gus mulai koyok ngono, mulai wisata religi hilang Pak. Malah Pak Lurah rono ngono.
survei wong kene ana sing ning kono apa ora. Ngono. Lho niki lho, kula wong Semarang melok prihatin. Muga-muga dengan pengajian dalu niki keprihatinan ini akan menjadikan Demak kembali menjadi kota wali. Amin Allahumma. Fungsi Demak jadi kota religi. Lah pripun bagaimana jenengan bisa ketekan wong religi kalau jenengan tidak bisa menjaga iman dan Islam panjenengan. La'allakum tattaqun. Mersanten bajet lopor itu tuku pating pasar Jeporo. Semanten atur kawula luput lepajun pangapura. Grup romantika I love you full. Nggih. Okay. Nah aku bengok-bengok bukan berarti aku benci padamu. Kapan ketemu meneh luwe ape. Amin Allahumma. Amin. Warga Bulu Bali Sumberjo, mohon maaf nek kula getak-getak bukan aku galak. Memang kula rek iso ngaji halus yuk. Bu. Kula rek iso ngaji halus nggih, sebab kula mboten makhluk halus. Mekaten lan semanten Mbak Yu nyuwun pamitan nggih. Direwangi kelas setan iki sor pelem muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Anake dijogo, bojone dijogo, limane dijogo insyaallah setelah Ramadan iki sawal kembali ke depan, kula mriki melih dalan wis dadi. Amin Allahumma. Kae lurai hebat, dicor-cor komplek nek ya karena calon ki meneh. Ngara gelem dipaksa. Kula lewat mriki alhamdulillah dalan api. Wong tak dungake wong tak kali, Pak nyalon meneh, Pak. Sok undang aku wong. Nek kadurahan aku undang aku, anjik. Ya ini kondang bebolong undang meneh. Maka tenang semantan. Wallahul mafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.